Gonggo mi gonggo Durga mendak Sengkala padha sumingkira Rahayu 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 sagung dumadi Amit pasang palimantapi ilo-ilo tinebihna saking tulah sari tinebihna saking siku dendaning Sang Hyang Maha Kawasa nuwun kula nuwun sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian pagelaran Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya ingkang mijil saking Desa Tempuran Kecamatan Blora Kota Kabupaten Blora Mustika ingkang dipun pangarsani dening pepunden kita Bapak Pandi saha kabiyantu Ibu Yesika perwakaning pagelaran arupi tari budaya Srimpi ingkang sampun dipun ayati seniman seniwati saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya binarung ungling gongso Kiai Gajah Seto saha pangrawit Mustika Laras ingkang dipun golondah dening Ki Santo Widodo ugi pangliing Surawati Ibu Satun mugi-mugi saged damel renaning penggalih antika sayaning para lenggah kakung miwah putri wonten ing dalu menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya badhe medhik setunggaling cariyos sejarah tanah Jawi dalu menika babar lampahan geger keraton Mataram Buddha kanthi ira-iran rebutan pusaka Kyai Naga Pamungkas dawah perangan Pangeran Kapi Tanah Gugat dening paraga ingkang hangayai dedapokan atekan sepisan gambaraken wonten ing
Kraton Mataram Buddha Prabu Sri Mahabuddha dalu menika dipun asta dening Raka Mas Semit Widodo Pangeran Kapitana katindakan dening Bapak Suyoto Pangeran Kenaji dipun ayati dening Bagus Tati Dewi Kensasi dalu menika dipun sarirani dening Niken Ayu Dian Nitami Dewi Kenzuzu dipun asta dening Niken Ayu Wati Wulandari garwa Prameswari dipun ayati dening Ibu Yayu ategan candhaipun gambaraken wontening alas Gunung Papak Blawong Abang katindaken dening Bapak Kabul Budiono Blawong Ireng dipun ayati dening Sederek Sukarsan ategan candhaipun gambaraken wonten ing Desa Cokro Sengingi asih dalu menika dipun asta dening Niken Ayu Ramini arum katindaken dening Niken Ayu Yesika Sigit dipun ayahi dening Bagus Jamin Senopati Adi Dharma katindaken dening Bagus Haryanto ategan candhaipun gambaraken wonten ing Kadipaten Sriwijaya Adipati Mulang Joyo katindaken dening Bapak Bantu Dewi Wijayanti dalu menika dipun sarirani dening Ibu Murtini wonten ing madyaning pagelaran Ketoprak Mustika Budaya kanthi cariyos rebutan pusaka Kiai Naga Pamungkas dawuh Pangeran Kapitana Gugat panjenengan kalipur pelawak-pelawak saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya tak jarot tak kemot karameaken ban kita tomblo jayaning para lenggah kakung miwah putri mekaten ranca ing dedabukan ing dalu menika monggo sami dipun pirsani kados pundi babaripun cariyos rebutan pusaka Kiai Naga Pamungkas dawuh perangan Pangeran Kapitana Gugat Busana Sugeng Amir Sani nuwun kula nuwun
Kamini Sudo Pangeran Pati. Putra dalem Kenatsu. Banjur gunane apa? Aku sabelo ing Mataram Buddha. Pianjuk ing Mataram Buddha. Kang jeneng Nogo Pamungkas. Mongso bertiup. Nak colongi Kyai Nogo Pamungkas. Prabu Sri Maha
kuda. Kene ora ana kandangan kadang. Kang ana mungsuh. Pangeran Kapitan lan kowe Sriwak. Ojo enak kepenak melungguh cidrang sira tumpah. Sedelo maneh kowe bakal mati. Kapitan kang dadi ratu. Ora bakal kowe sumet bicara bangka. Nek ora sumet tekil. Kowe senitro, tino kepamungkas. Senaji. Praktek kali-kali. Pancen aku kang Nigro Naga Pamungkas. Iki naji. Kowe aja men kandung lamun prakara iki. Kowe sumindira. Aku tak munggah menyang pendopo Patrapura. Terus kemah sebentar. Aku supu kelan kuwi. Naji, wah susah datang bener. Sopo satu mereka. Kowe sumindira. Aku terus mikir. Yang terus ngebuk. Naga Pamungkas supu tangan. Ugel buluku kowe sing rebut. Wewengkone Belawong abang hon Belawong ireng. Ana sadina pawongan sing gawa bondo. Grondel wae. Piye? Iki ana wong liwat durung? Awit mau ora ana. Nek sing wong liwat ing Gunung Papak gawa bondo dadi tadah kala mangsane Belawong abang lan Belawong ireng. Belawong ireng. Nek saka rumangsaku ki kok wis pirang-pirang dina. Ora ana wong wani liwat Gunung Papak. Apa pancen kabeh wong-wong ki wis ngerti nek Belawong abang lan Belawong ireng mapan ana ning kene. Aku percaya nek ngerti perkara iki. Sapa sing ora kaweden wong sing liwat Gunung Papak iki? Yo, ngono wae. Saiki kanca kancam kandhani kabeh aja nganti ning Gunung Papak kene nglumpuk dadi siji disebar. Anae ana kumari-mari menungso.
nyawam. Nek abot yandam nyawam mersat saka rakam. Nanging kowe nek abot nyawam pandam pasrahno karo aku. Yen ngono kena diarani kowe iki minangka dadi sambang kalah. Sadurunge kowe njaluk bondo dunyaku. Sopo? Aku Lawong Abang. Lawong abang. Lawong ireng. Lawong abang, lawong ireng. Iya. Kowe nyegat marang lakuku. Aja kok bacotake. Cukup kok semene. Kowe sumingkira, aku bakal nerusake laku. Oh. Aku sumingkir. Aku gelem sumingkir saka papan kene. Nanging nek bondo donyam kok pasrahno karo aku. Pecah siramu. Wiatos tenan. Oi, oi. Oh, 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 oh. Oh, oi, oh, oi, oi. Oh, oh. Aku jaluk urip, Mas. Lawong abang, lawong ireng. Apa kowe isih bacot marang njaluk bondo dunyaku? Aku ora badhe jaluk handam. Aku urip. Aku kepengin urip. Aku jaluk urip. Dinemu semono kuwi. Aneh. Lagi iki aku ketemu wong. Lawong siji kok aku kualat. Sabene wong 5 wong 10 ora wani karo aku. Ora trimo wong 5 wong sak desa padha kuat dien. Nuwun sewu. Sampeyan iku sinten? Yen to pancen kowe durung ngerti tak peni ngerti. Aku kadang dalem Nalendra ing Mata Buddha, Pangeran Kapitana. Luman Kanjeng Pangeran. Satemene yen to aku butuhake marang patimu, kowe wis kelakon daring Gus. Kowe kudu mati saka tanganku. Nanging dudu kuwi kang dak arep mati. Lah napa karepe sampeyan? Lawong abang, lawong ireng. Yen to pancen kowe wis manut marang aku, ya wiwit saiki kowe kudu gelem dadi juru kongkonan. Juru kongkonan. Juru kongkonan iku bab perkara napa? Tegese kowe kudu manut marang aku. Pendang aku perintah marang kowe, kowe aja nganti bondo kalani. Yen to kowe wani nyancelani, kowe mesti tak pateni. Nek kula mboten manut sampeyan, kula sampeyan pateni. Banjur kepiye kowe? Nggih, Kanjeng Pangeran Kapitana. Kula manut mergi kula kepengin nunggoni anak bojo kula. Kowe manut marang aku. Pateni. Sampeyan pateni. Lawong abang, lawong ireng kene. Kula nggih. Kedah! Iki. Sing arep mateni kowe sapa? Lah niku panjenengan ngriko aman iku. Dudu kuwi kang tak karepake. Lawong abang, lawong ireng. Nggih. Iki piyandel ing Mataram Buddha. Tampanono. Tambahan itu. Lajeng Kowe wis sagut dadi juru kongkonanku. Ya wiwit saiki kowe bakal ndak perintah. Kowe mlebu ing patunggon Mataram Buddha. Aku njaluk patine Prabu Sri Mahabuddha.
Kowe lungguh dinggang sira tumpah. Terima budak. Sekira maneh kowe mati. Tapi tanah kang dadi aku Mas Barang. Sawijine iwano aku kan